karnanira mangabus puspita bangsalan semon ilahing hung ilahing hawik namastu namasidem hawik namasuslat ning Sang Hyang Jagat Karono surantundha kawisisaning busana sono kang sinawung langen wilopo estu maksir stantun lampahing ringgit purwa kang jinantur tutur tetelo tulat mrelap ding paradya winur sita upama prameniskara karanto dian demeging jaman purwa winisuda trah ingkang dinamadama pinarti tameng lelata mangke tekapasananing gebita pandheping pralambang matumpa-tumpa marma panggung panggeng panggunggung sang murwengkata Paninggi negari Pindhita kang pinangka bebukaning carita murciting kawi ingkang kahekuadi dasa purwa eka werdine siji adilene dasa 10 purwa kawiwitan gumelaring jagat sayekti katiteng jawuta ingkang sinangga pertiwi kaungkulaning akasa kapit samudra laya prandene kathah ingkang sami hangguna raras lamun den upaya nadyanto 1000 datananto sedasa senadyanto 100 datan jang ketiga hati-hatining garba gebita sayekti tanwenten kadi sajiga keparinging Bathara ingkang hakarya jagat gumelaring negari Ngamarta saking sinebat negari Indraprastha ingkang wenang pinangka bebukaning carita murciting kawi labet negari Ngamarta wenang mangkuringin kurung sak kembaran ana madyaning alun-alun turta saged sinebat negari panjang punjung pasir wuger loh jinawi basa panjang werdine dawa punjung dhuwur lamun ta cinandra gemelaring negari Ngamarta sepinten dawani negari sayekti dawa pucapane luhur kawi bawani dasar jero tancepe kandel bebetenge wiyar tebane pasir samudra wuger gunung rinengganing praja negari Ngamarta mengkeraken samudra laya kinapit-apit harga ageng ngananaken parden ngiringaken padusunan miwah pategalan ngayunaken bandaran agung loh tulus kang sarwa tinandur dadi jinawi murah kang sarwa tinumbas wis kaluka negari Ngamarta saged sinebat negari ingkang murah buga kalian wastra ora mekal mahanani gemah ripakarta tata turaharja agemah saha ripah basa gemah sakti kadhapur kawula ingkang tumindak lagu dedagang mboten ngemungaken kawula ing negari Ngamarta senadyan saudagar dagang layar nang kuda saking manca negari kathah ingkang lumebet wewengkon negari Ngamarta rina pantaraning latri ndilir datan ana wedote tan wonten ingkang keparing nyipta pringga bayaning margi labet datan wonten kasangsayaning marga
Ri Pratandha kathah para kawula ingkang cumundhuk wonten negari Ngamarta kadite saking pasangan wis kawis tur jejel riil uyil-wilan bibit persasat tumpang talang tumpang blandar aben cuke tepung taritis papan wiyar kawis tara denya rupa karta sanggya para kawula sami nindakaken dawing para winasis babagan sariring ngreh ingkang tundhonipun tumuju dhateng kemajenganipun negari langkung-langkung sanggya para amung tani labet sami nindakaken dawing para winasis babagan tetanen wekasan datanate lepat petanganira nggih ndawaken wiji wonten ing Siti Pategalan miwah pasabinan sedaya manut dhateng pranataning mangsa tata ya tata kahanane ya tata kawulane dasar kinalisaken ing Durjana Judi pinangka Pratandha raja kaya raja darbeng para kawulalit ingkang hawarni lembu maesa kuda mendo ayam kambangan dateng wonten ingkang kinancangan lamun rina gelar wonten pangonan lamun natri wangsu wonten kandhangnya sowan Raharja para menteri bupati nayakaning praja medhak Sangya Purwadya miwah para kawula kawis tur sayep saeka praya sami-sami ngangkat karyaning praja njunjung drajating bangsa datan wonten ingkang tumindak cecengklan rembug byada awis saking raharjaning praja Duracara Sirnajri dumateng wilalating Nalendra boten wonten panjenenganing Nalendra ing rajagat Pramudita ingkang kasungan ing akasa kagebeng ing muhara kawengku ing samudraya kapadhangan Sang Hyang Surya kaseksenan Sang Hyang Candra datan praja mirip kadungagun Gading Amarta tuhu Nalendra ingkang berbudi balaksana adil para marta baloba ing Branadana boga lumintu saben dina tansah ngopadi Dasya Utama memulang wong balelu jangkung prangapupuh agung denya tiniti preksa luminter pangreh utama ngapura lepating wadya dasar Nalendra kinacek sesamining ratu ora mokal terus padhang tingali ageng obore dhuwur kukuse tebih kumarane lamun to kasusra Plokajana priya saking liyan praja duh Nalendra ingkang agung denya kekadang sinten dosa namanira Sri Narapati Ngamarta dosa 10 nomaran Ratu Narapati semestani yekti sangata ing Ngamarta wirangipun den punjeni den kunceni sedanipun den dadahaken hego aji juluk Prabu Puntadewa ya Prabu Darmakusuma ya Prabu Darmajaka ya aji juluk Prabu Hajada Satru ya Prabu Gunatalikrama kepareng jejuluk Prabu Puntadewa kaluka sangnata ing Astina kajawi pinutra dening sangjaning para dewa kadenengan Ludra Seta miyang balung sungsume Darmakusuma pinutra dewaning kautaman ewang pikulun Bathara Darma Darmajaka sang nata kepareng ngembat awat tangamutu ngejum gumbala ruwet tasih awujang dari kepareng nitaken Rama nambuting pramoda jalisraning akrami Hajada Satru labet sang nata tansah laku utama datanate kagungan mengsah Gunatalikrama saged manunggalaken kawula kaliyan Gusti jer manunggaling kawula Gusti mujudaken kekiyatan ingkang ibadhe-ibadi ora mokal semara tejaning sang nata nggene ngembat awat tangan ngejum gumbala ruwet ageng perbawanira
persasat kayu ado manglung celak tumiyung kathah para raja liyane garing kang sami nungkul datan sarwa linawaning Bandayuda kapara sami nyasaken pundhutaning Nalendra peni-peni raja peni guru bakal guru dadi Sutya Myang Widuri lumadya saben antara mangsa kapunggil semanten kawi bawane Sang Nata Sang Pertanggapati wis mangrangsang ing akasa keparang Sang Nata ngawontenaken paswakan agung ingkang caket piswananira mungging Sang Nata pamadyaning Pandhawa ingkang lenggahut kasatriyan Madukara ingkang kasih Raden Janaka ya Raden Arjuna satriya luruh pasemone dasari lengga dening busana turta kasilungan kasudibyan kanuragan ingkang linangkung suwan mungging Sang Nata tinata trapsranira kasambung pungkur piswananira panenggaing Pandhawa satriya Njadiwati ingkang kasih Raden Werkudara ya Raden Bratasena satriya gagah pideksa jedhek kok simbar jaja inggih punika satriya kang pinitados pinangka bebeteng praja ing Amarta kasambung pungkur piswananira satriya kembar kemanikan kembar busana kembar pasuryan kembar kasudibyan kanuragan satriya ngimbra talung sawu jajar Raden Kula miwah Raden Sediwa Raden Kula Sediwa kasambung pungkur piswananira Sangya Kang Marsawan lamun Cinandra Kang Marsawan blabar lir samudra tanpa tepi pindha ndiyung donya pacak suci kaya areng mangaler mepet dung panguran mengilan mepet dumugi ing wanti lan mengitan mepet dumugi ing munggangan obra rengganing busana pindha panjrang puspita prandene kawistara tinata rapi ingkang ageng busana setawar padha putih candrane pindha kuntul leba wonten lir-liran ngupaya boga ingkang ageng busana jenar awar padha kuning candrane pindha podhang reratonan ingkang ageng busana wiris awar padha ijo candrane pindha tandur nedeng gemadung ingkang sesotya padha kencana pating glebyar pating pancurat pindha wana karembun mangsa brandine sidhem pemanemtan ana bawelang alisik ingkang kapir ngamung swanten prabdi kriya gemblak gending yang kemasan ingkang anambut karya rina pantaran ratri sami imbal ganti pating calengkrung pating calengkring saya amuwi asri srening swasana Horeg Sangya Kang Marsawan ingkang murwani horging Sangya Kang Marsawan labet Sang Nata keparing nampi rawuhnya kadang nywerda Nalendra Dwarawati Prabu Bathara Kresna gupuh-gupuh denya ngacarani kepareng gajajar wing Sang Nata saya amuwi asri srening swasana ingkang kadharaken Satrungger Borji Raden Setyaki Semantara Prabu Puntadewa kepareng gadampar kencana lineman kasut babut pamudani senebarang wangi-wangi sagebat kasturi Hermawar Gandawida gandanya ngebi paswanan semara tejane Sang Nata sepundhul ngawiyat kawistara ilang sipati teng Bathara Pindha Bathara Darma kang mangijwantah punapa kurmatipun Sang Nata lenggah siniwaka abdi dalem jajar ingkang medal langkung rumiyin angasta tambur sompret mriyem telu tengah-tunggaling kang semekta madyaning alun-alun pangarsane Kang Marsawan dawuhaken supados ingkang Marsawan ngangsek piswananira ora kanca maju kanca ndodok sak ora kanca maju mung selara glur kanca ndodok ora kanca maju sak sembani renulun kapura bori sang mara bangrat banhanani kanan sing tasih pawe buka sawegung
masih delahan lan hanan deng gumrisang nayakaning rasuting ratu utama dan hanan jengkung risangaya kaneng rasuting ratu utama lar sewata suhata wusnya kang minulya Sretenon pasewakan busana maneka warna sebab puspiting Udyana miang panjrah ingkang sarwa rukma renggen manik nara
Rata Obro Prabanyo Sumirat Kumenyaring tejo Leliweran Leragilat sisiring dadut wimbu kandanyomre katiuping mang ruto mundro separan mangambar separan mangambar gungas yo tersedeng siniwaka Maha Prabu Puntadewa Prastisting Dampar Kencana Asri rengganing busana kinontrang kontrang Mas Retno Yaya Yaya Sang Hyang Bathara Darma Sekap nalarya presa kang mara sowan Kinalendra lan ngandika Kinalendra alon alon wijiling sabda Ewang sukma mangadiri wihung sekaring buwana langgeng Dimas Werkudara Dimas Werkudara wah
ana apa Buntaji kakangku? Hayo aja kaget ndak timbali. Sowan jeneng para Syadi ana ngarepane Rakapara. Pun Kakang Asung Pambagya Raharja sowan jeneng para Dimas Werkudara. Kepasang yuga lamun to Buntaji kakangku enggal kepareng miji marang aku. Kepareng luwih dhisik pangandikamu ndak pundi muga tansah dadi jejimat. Keparengi Buntaji kakangku mundur prisa sowanku ya marga saka pangestu muhuranmu Sambikala Swijapa. Kejaba iku bektiku tampanana Buntaji kakangku. Ya Werkudara tak tampa Dimas. Kejaba iku pun kakang mundhut prisa. Ora sisih pandulunipun kakang kang katemben rawuh ana Praja Ngamarta kaya panjenengane Koko Prabu Bathara Kresna. Apa sawetara nggone keparlenggah ana ing Stinggil Ngamarta Dimas Werkudara. Lamun to Buntaji kakangku mundhut prisa rawuhe jlitheng kakangku. Saka elingku sadurunge Buntaji kakangku miyos siniwaka pun apa jlitheng kakangku sawetara nggone hanganti ana ing Stinggil. Mula kang saka iku enggal diajarani rawuhe jlitheng kakangku. Iya Dimas Werkudara. Lamun to mangkono Syadi tak parengake semene saka sawetara. Buntaji kakangku iya. Jimat punden kula Koko Prabu ngantos lalu mangsa ingkang rayasung pambagya dhumateng rawuh Paduka. Kepareng lajeng ingkang rayi ngaturaken segan panakrami Raharja rawuhipun Koko Prabu wonten negari Ngamarta. Koko Prabu Ewang sukma sasmintaning ngesun hung sekaring bunu langgeng kula nuwun inggih Yayi. Dahat katedha kalingga murda dipinapi pengendikan pun Yayi sami aji. Keparenga pengendikan pun Yayi kula tampi asta kekalih kula peteraken wonten jejor mespeng wedaya dados Nadaya Cahya Nur Cahya teguhan kayuananipun ingkang raka Yayi. Kepareng Yayi mundhut prisa praptanipun ingkang raka awit saking puja pamujinipun Yayi. Kasembuh pengayimanipun Bathara kang akarya jagat lulus Raharja mboten manggihalang setunggal punapa. Kajawi punika Yayi budya pangastawanipun ingkang raka mugi konjuwa wonten ngarsanipun Yayi sami aji. Pengendikanipun Koko Prabu kula tampi ambabar katentreman negari Ngamarta. Koko Prabu kula nuwun inggih Yayi. Dimas Setyaki semenuga padha kanthi Raharja nderekake tindake Koko Prabu Bathara Kresna. Dat kapundika suwun dipinampi pengendikanipun Koko Prabu. Keparenga pengendikanipun Koko Prabu kula pundi saengga jejimat. Kepareng Koko Prabu mundhut prisa bisawanipun ingkang rayi awis saking pangestu dalem Koko Prabu winanting karhargyan sowan kula. Kajahi punika pangabekti kula kunjuk sandhaping padha. Iya Dimas banget paranemanipun kakang. Ora liwat prayogakna swanjeneng para Dimas Setyaki kados sampun langkung prayogi biswanipun ingkang rayi. Bali kelawan jeneng para sena ana apa? Aja nganti kedaluwarsa. Ora mung jeneng para kadangku ora tak piji-piji tak parengake enggal padha ngaturna pambagya lan pangabekti kunjuk ana ngarsane Koko Prabu Bathara Kresna. Buntaji kakangku iya. Wah jlitheng kakangku semoga aku ngaturke pambagya uga bektiku tamparana. Ya Dimas Werkudara banget panarimanipun kakang. Bektine Syadi ndak tampa ya marga saka puja pamujine Syadi praptanipun kakang ora nemu Sambikala. Syukur bija sewu. Kunting adikku padha slamet. Pangestunipun Kang Mas Werkudara winanting karhargyan pangabekti kula kunjuk ya tak tampa. Wis suwe ora sowan ana Jodipati. Lha inji kathah ayahan ya syukur nek akeh gawean.
kampuh bolengmu wis katon lungset sowana ana ing Jodiwati mengko tak paringi sing anyar kampuh wis lungset go ngalor ngidul injih ngapunten menika najan to lungset menika paringanipun Kang Mas duwe nguni menika amberkahi tumrap kula Kang Mas ya syukur nek sing berkahi waton berkahi ning katentremamu sak keluarga inggih aja berkahi tonggo seneng dhewe mboten Kang Mas mboten diarep-arep Mbak Ayu Muarimbi wis kapang sanes wedal menawi wonten dinten kang mirunggal menika kula estu sowan wonten Jodiwati tak anti-anti sowan Gusti Agi jimat punden kula Ka Prabu nadyan ingkang rayi nyaosaken pangabekti kula kunjuk ya Dimas Arjuna tak tampa bektine sadi tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana pangendikanipun kula Prabu kula pun disaenggo jimat Koko Prabu pangabekti kula kunjuk Koko Prabu pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Dimas nek kula sedewa go tak tampa pangestunipun Kakang Kebat Tampanana Dimas pangestunipun Koko Prabu kula pun disaenggo jimat pangendikan Koko Prabu kula pun disaenggo jimat Koko Prabu jimat pepunden kula Koko Prabu kula yayi sawetawis anggen kula nganti-anti rawuh paduka pepindhanipun kadidene ngantos siseleming batu gabus kumambanging watu hitam wekasana karya peteng dedet lelingan jagatipun ingkang rayi sinaring ingkang rayi menapa rayi mangertos rawuhipun Koko Prabu akarya padang trawangan kadidene lumampah wanci panglong kepapak obor sewu pramila Koko Prabu saking punika pangintenipun ingkang rayi boten wonten sanes sejawi amung saking pangendikanipun Koko Prabu ingkang saged dados kali damar pepeteng jagatipun ingkang rayi Koko Prabu ewang sukma sasmintaning ingsun hung sekaring buru rangging yayi menawi kagalih lepat awit praptanipun ingkang raka wonten ing negari Ngamarta Murandat keparenga yayi nglumunturake sesamudra pangasami mboten dados punapa Koko Prabu yayi keparenga lajeng kababarna dhateng ingkang raka punapa ingkang dadosaken dupitaning penggalih ingkang raka semekta ngangulungaken jangga nilingaken asmara murih terwaca midhanget pangendikanipun Yayi Samyaji leng-leng rampian kan riyo Leryang Condra katawengan sumueng tias katuritan Ramana Mendriyama Nawo Kekuwung yang wisesa jimat pepunden kula Prabu kula yayi ingkang dadosaken peteng jagatipun rayi kapurakan rikala Madya Candra kapengker pinuju madyaning ratri kula nampi sita wangsiting Bathara
bilih ingkang rai sak kadang kedah bangun bangsal Prabu Suyasa menawi anggenipun bangun bangsal meniku boten sepintena menika jer sampun dados kewajibanipun ingkang rai sak kadang nanging ingkang dadosaken peteng sarana-sarana kangge bangun bangsal Prabu Suyasa menika ingkang lajeng agarya peteng jagat kula Prabu. Nuwun sewu ya. Dados ingkang dadosaken peteng jagatipun Yayi nampi sita wangsising Bathara kedah bangun bangsal Prabu Suyasa. Nanging ingkang nuwuhaken pepeteng negaring Amarta amargi sarana-sarana kangge bangun bangsal. Kula nuwun inji. Kepareng lajeng mratelaken Yayi. Punapa ingkang kangge sarana srananipun ingkang sepindah ingkang dumadi saking kajeng kedah pinastan kajeng jati ingkang wonten peletipun deget sembur ingkang dumadi saking wedi ing aran wedi Malela lajeng kedah dipun wonten sesaji wujud pusaka ingkang ing aran Gandik Malela Watucani saha gilingan mas. Sedaya para kadang kula pundhuti prisa antawisipun Dimas Werkudara, Dimas Arjuna, Dimas Nekula Sedewa boten wonten ingkang mangertos papan dunungipun sarana-sarana kangge bangun bangsal. Mila lajeng kula sak kadang anti-anti rawuhipun Koko Prabu swados ing mangke lajeng agarya dedamar pepeteng jagat kula sak kadang miwah andayani kasembadaning sedyanipun para kadang Pandhawa bangun bangsal Prabu Suyasa tilaranipun Prabu Yudhistira ing muni Koko Prabu ewang sukma sasmintaning sun hung sekaring biro langkung riyin kula badhe sarembag dhateng para kadang kula semanggaaken Dimas Werkudara ono apa Dimas Werkudara pancen ora ngerti temenan lenggahe Gandik Malela Watucani kelawan gilingan mas uga kayu jati kang ana pelete deget sembur klebu wedi Malela tak rewangi njajati so melangkori saben pandhita tak dodoki pertapane pradine para nujung para miku para brahmana saindenging Ngamarta ora ana sing mangerti sajuga wae ora ana sing ngerti dadi ora bisa ngerteni papan durunge babar pisan ora upama aku ngerti rasa dadak ngrawuhke jridheng kakangku wis rampung wingi-wingi dibangun saiki ngene wae kaca paesan dititi prisa mbok menawa mengko kaca paesan ana gegambaran ana ngendi papan dununge sarana kanggo bangun bangsal Dimas pun kakang wis niti priksa kaca paesan nanging peteng dedet lelemengan ora ana gegambaran apa-apa lagi pisan iki kaca paesan kok kecoblong ora ana jamak lumrahe kaca paesan kecoblong kasunyatane mengkono sing cetha Dimas ora mangerti babar pisan ora ngerti Dimas Arjuna wonten ingkang ngadhawuhi si Adi apa ya ora mangerti sarana-sarana kanggo bangun bangsal mboten kok prapinyun sewu kula mboten saged matur jlamprong rasa jak rembugan kae iki mikir bojone sing akeh semumet rasa jak rembugan perkara iki ya aja kaya mengkono kok jur mikir bojone akeh mumet wong kuwi wis dikarepke Dimas Arjuna kok jajal si Adi meri rameri aku telu wis cukup Dimas Nekula Sedewa kula nggih mboten saged matur kok Prabu Yayi keterangan sanggihipun kadang mboten wonten estu ingkang mangertosi papan durungipun
sarana-sarana kula sampun matur dhateng Kala Prabu bilih para kadang boten mangertos. Mila lajeng kula nyuwun ngendikanipun Kala Prabu mrih damel sarana pepadang kados pundi Kala Prabu. Yayi. Dumadi wonten ing jagat raya menika kapurba dening panguwasaning Sang Hyang Widiwasa. Prayogi menawi Yayi dhateng ingkang raka sesarengan inggih sanggar pamujan. Minto sing Bathara kang akare jagat dimen ing mangke nampi pepenganing Bathara wonten pundi papan dunungipun sarana-sarana kangge bangun bangsal Prabasyasa menawi mekaten sawi kula dherekaken Kala Prabu. Ratune Ratu Utama ambek para marteng dasi berbudi palaksana sinuyutan Prabu Pati senang kuyung para resi kasenengan budi luhur winong wong Prajawata tan supe muja semadi mangkono Sri Nalendra legek jroning driya sebet biar wauto kawis turana Ngamarta napa Ndrawati ngrembak perkawis generus bangun bangsal Prabasyasa nanging dereng nampi pepenganing Bathara papan dunungipun sarana-sarana kangge bangun bangsal Prabasyasa miturut ngendikanipun Sang Nata Ndrawati kepareng nintos ing Bathara kang akare jagat dereng ngantos jimangkah kawis terus Sang Nata ing Ngamarta ngrenggani Tripandurat. Tripandurat amung sak kedheping netra. Najan namung sak geblaring tadhit Sang Nata kawis terus ngrenggani kanyut pinangka wardu. Kanyut tujuan wakinang wardu jareng wakeca ing nang dereng ngabri keca dereng Manjing Siti kesar geger Paswanan Jawi. Sinten ingkang parang minggah sitinggil negari Ngamarta. Parang para ing Astina dawuhang kumbayana ya Resi Durna ya Pandhita Durna agarya kagiat guru kawkasan Sang Hyang Kang Maraswan aloke Kang Maraswan Kancana Dayu Kancana Dayu
ya lumarap caraka kang nembe prapta tinata trap silanira mungging ngarsane sang nata tumanduk yun mangarsa tan ana kuciwa raras Dimas Sedewa wonten ingkang dawuh Ka Prabu lamun ora sisih pandruku kaya panjenengane Rama Penembahan Durna kula nuwun injih Ka Prabu keparenga Ka Prabu enggal angacarani iya Dimas tak parengake jeneng para semene saka sawetara kawula nuwun injih dhateng sendika Ka Prabu jimat punden kula Rama Penembahan sautawis rawuhipun Rama Penembahan ajeng keparenga ingkang putra ngaturaken segan Panakrami Raharja rawuh paduka wonten negari Ngamarta Penembahan lele kandhang gudhug manyar-manyar gamanagapun ngrapit gandel buntuté kisah hawula semerante hak hong kayu growong ditegor nguwang andeng-andeng cerak pipi nek dipandeng marah ati andeng-andeng cerak irong nek dipandeng marahi bingung andeng-andeng cerak lambe kuwi sing rada larang regane jahatnya tedo kali nggo murda nggar dipinapi pengendikane Penangger Prabu Puntadewa keparenga pengendikane Penangger Prabu kula tampi asta kekalih kula petelakon teng Jajar Mas Pangwedaya dadosna wimbuh daya kasantosanipun ingkang Bapa Sukalima keparenga Angger Prabu Ndrepresa praptanipun ingkang bapa awit saking puja pamujinipun Angger Prabu winantun karahargyan kajawi punika nggar budya pangastawanipun ingkang bapa sayugya kunjuk wonten ngasanipun Angger Prabu Puntadewa kula nuwun inggih Penembahan pangendikanipun Penembahan kula tampi ambabaro katentreman temtu nggar wah Durna bapakku Raharja rawuh ora Ngamarta. Oh ya Werkudara, anakku murid nomor 2. Saka pamujimu ora ana siji apa ya nggar bektimu tak tampa ya nggar pangestuku tampanana. Pangendikamu tansah pundi muga tansah dadi jejimat. Werkudara anakku murid nomor 2. Nyaosaken pangabekti kula kunjuk Rama Penembahan. Tak tampa Arjuna. Muridku nomor 3. Kabare piye? Nggonmu bebrayan karo garwa-garwamu. Manggih kawilujengan. Nah, sing akur bojo kang adil akur. Nek do padudan tinggalen meneh wae. Sing wingi ditinggal golek anyar meneh. Mboten kok. Nah, wis cukup wis akeh bojomu kuwi wis akeh ya nggih ya. Aja manut karo sone. Kula nuwun. Dimas Sedewa ora ngaturke bekti mboten kok Prabu sebabe kula ajre menawi mboten dipun tampi. Sebabe kula sanes seswanipun mindak mboten dipun tampi. Oh ya wis. Kawis turu semengko pangawak bojo rawuhipun Penembahan keparon lajeng kula cemadhong pengendikanipun Rama Penembahan wonten wigatos punapa Penembahan. Sampun dipun keparengaken kula munjung asanipun Angger Prabu Puntadewa. Kula nuwun inji. Saderengipun kula matur nggih mbok menawi ing mangke duna dungkap anggen kula matur kepareng Angger Prabu mlumuntur sih samudra pangsami dhateng ing bapa.
mboten dados punapa. Nggar. Estunipun kula Prabu Negaring Amarta Swindah duwe dhateng anak-anak kula Pandhawa. Kaping kalih kula badhe ngaturaken kawontenan Negaring Astina kalenggan punika. Negaring Astina kadidire ketaman pagebluk kathah para kawula esuk lara sore tekaning pati nek sore lara esuk wis dadi layatan. Kathah ingkang sami pejah mboten mawi bab musabab. Bebasan kesandung tiba mati, watuk we mati. Nggar kula nyuwun dipun wilujengaken nggih, nggar kula menika sampun saring pagebluk ngempalaken para nujum pandhita kanca-kanca kula. Para resi, para wiku, para brahmana. Mboten wonten ingkang saged pagebluk menika malah tansaya ngrebda. Tansaya ndadra. Lajeng kula minta sing Bathara kang ngakarya jagat nampi sita wangsiting Bathara. Ayam-ayam tata tititrem Negaring Astina menawi dipun tumbali mawi pusaka ingkang ingaran Gandhik Malewati Cani. Nggar raning Gandhik Malewati Cani menika kula sithik-sithikaken kok mboten wonten ingkang mangertos nggih. Kula lajeng pitados bilih ing mangke anak-anak kula Pandhawa ingkang ndarbeni. Keparwengan Negaring Astina menika tata gelar Angger Prabu Duryudana ingkang lenggahi. Nanging tembenipun menika gadhanipun sinten? Anak-anak kula Pandhawa. Mila nggih ngger kedah nderek rumeksa kawidadanipun para kawula ing Astina. Ingkang cetha kula Prabu Negari ing Amarta menika badhe nyuwun Gandhik Malewati Cani. Menawi pancen anak kula Pandhawa mboten anggadhahi mboten kadunungan paling dedamar dhateng lampah kula kedah gayuh wonten ing pundi papanipun. Menika nggar ingkang kula suwun nggar. Jimat pepunden kula Rama Penban wonten ingkang dawuh kula mboten saged matur bilih supados meratelaken wonten pundi papanipun Gandhik Malewati Cani. Mboten mangertos. Mboten ngangertos. Kowe iku Jara. Ono apa? Kowe ora arti Gandhik ngger. Babal blas aku ora ngerti. Waduh. Kok iso ora ngerti? Iki mung kari anakku Arjuna iki. Arjuna, kula Rama Penban. Sesuk Jumah Kliwon wis rada cerak tak imbuhi ngelmu ya, Ngger. Semar mesem jaran guyang. Wis tak cawisake. Waton kowe bisa peparing marang wong tuwa utawa ulung-ulung karo wong tuwa wujude Gandhik Malewati Cani. Paling ora dunungake ngendi papan dununge ngono ya Ngger Arjuna. Sesuk tak paringi ngelmu sing peng-pengan ya Ngger. Nyuwun pangapunten Rama Penembahan menawi menika perkawisipun kula mboten saged matur. Waduh. Arjuna ya ora ngerti. Kula mboten saged matur Penembahan. Jajal muntap ler kenetap netra kocak ngundarandir kumut bepat bening ladi garap kanang waja kumitir ponang asta nyuwun pangapunten Koko Prabu Puntadewa pareng mboten pareng wedal kula suwun kanggo apa Setyaki kangge matur dhateng Pendhita Durna. Weh lha ana bocah kemajon iki. Ora ana sing dawuh lah kok rekutuk maju. Inggih Koko Prabu, kula mesaken dhateng Sang Pandhita Durna. Kowe ora ngerti Setyaki. Bareng kowe maju rekutuk sawangen. Polatane kakangmu Werkudara, Kang Mas Werkudara polatane jekudrut kaya ngono. Kena kowe arek rembugan kelawan Paman Dura ning kowe kudu ngajeni. Dinten menika kula badhe ngajeni dhateng Sang Pendhita Durna. Lah rak ngono. Aja nganti kowe wani. Mboten, kula mboten badhe wantun. Nyaosaken pangabekti kula kunjuk Sang Pandhita Durna.
ya Setyaki tak tampa ya Setyaki tak tampa ya dina iki jan imbuh umurku disembah karo Setyaki Setyaki ngatuke bekti karo aku ya tak tampa Setyaki ana apa maju saung ngajeng kula mangertos bilih Sang Pandhita Durna badhe angupaya gandhik malih watu cani bener sejatosipun ingkang gadah niku Setyaki lho sing duweni kowe Setyaki inggih njur karepmu badhe kula caosaken Sang Pandhita Durna mbok menawa bengi iki lakone pancen akure Setyaki karo Durna damene Setyaki karo Durna temen Setyaki inggih estu wis nek ngono gak ulungno nang kene anggen kula ngulungaken mboten wonten papan punika ana ngendi wonten madyaning alun-alun wah mbok nang kene wae sing akeh seksine mboten kedah ing mangke aben ajeng ijen ketemu ijen oh ya ngerti aku kowe ngejak adu tok adu bathuk kul adu dengkul ya aku manut ning tenan ora ngapusi mboten angger Prabu Puntadewa wonten ingkang ngadhau kula badhe nyuwun pamit minangkani dhateng Setyaki keterangan gandhikipun sing duwe Setyaki ajeng dipun paringaken utawi dipun caosaken dhateng kula mbok menawi pancen menika sampun ginari sing pepesten dewa pancen ngudanani dinten menika akuripun kula kalian Setyaki kula nyuwun pamit nggih Nger kula nuwun inji Rama Penembahan kula nderekna nuwun mugi-mugi angsala dalan padhang piye ta iki kok kisruh iku ngrasake ora cidra ubaya Setyaki nunggal tapak bebarengan metu jebul dosane pun Kakang ngopo lupute pun Kakang ngopo lah kok dadi pun Kakang tok candak tok umbulke wah Setyaki mesti tok wenehi sanepo supaya maju menehi keterangan karo Durna bapakku ing padune arep ngajar karo Durna bapakku pun Kakang ora rumangsa dawuh nganggo liriking netramu pun Kakang ya ora rumangsa paring sasmita ora nganti bapak bijik kulite Durna bapakku gampange ku tak obat tabitke kalben buyer pandelengmu Durna bapakku lara kowe kudu lara gedhe mati kowe tak pateni Werkudara apa kowe arep ngewangi Bapa Penembahan Durna kuwi guruku ngewangi ki ya kena-kena wae nek bapa guru kuwi pancen bener kudu tok timbang-timbang sikik Koko Prabu Bratresna tak suwun rawuh iki tak jaluki pepadang tak suwuni supaya gawe padang lah kok malah kowe arep gawe peteng apa kowe ora kalingan lamun Rama Penembahan Durna kuwi tau disepatani kelawan Dimas Sedewa dadi celeng mengko nek kowe nesep ngalmune banget-banget iso dadi genjik lho wah wis matur nuwun Nyai saged ndatengaken genjik ana ora ana genjik teko to cilaka iki mawahku kula nuwun inji ana iki pancen menika sampun leres jalaran Dimas Werkudara menika siswa ingkang dipun tresnani kalian Paman Durna sak ora-orane nek murid ki ditresnani tentu inggih nglabedi dhateng bapa guru rak yo ngono Dimas Werkudara iya nah iki mboten sak ora-orane sampun nate nampi ngelmi saking penyanipun Rama Penembahan Durna mboten mokal menawi nglabeti dhateng bapa gurunipun rak yo ngono Dimas Werkudara iya ning lek guru ki ya wis malah kaya ngece karo aku dos pundi kok Prabu Yayi perkawis minggah sanggar pamujan
ing mangke pinanggih wingking ingkang baku menika kula anggep Paman Durna menika ngimbi-imbi peteng garing Amarta prayogi dipun unduraken langkung rumiyin nembe ing mangke ngrembak sesarengan perkawis sarana-sarana kangge mbangun bangsal Prabasyasa sedaya kula pasrahaken dhateng Koko Prabu Bathara Kresna pramila jengkal kan kula nyuwun pamit medal pasilan bekti kula nderek tindahipun Koko Prabu Dimas Arjuna Dimas Werkudara enggal nyuwun pamit gawe sarana tentrem Praja Amarta kula nuwun inggih Koko Prabu nyasaken utawi nyuwun tambahing pangestu medal pasilan iya Dimas sing ati-ati aku yo njaluk pangestumu puntaji kakangku iya Sena ingkang ati-ati kerja ninggal dugulan prayoga Dimas nekula sediwa wae ing mengkone tak kanthi munggah sanggar pamujan sakwise iku bebarengan budidaya sarana tentreming praja Ngamarta kula nuwun inggih Koko Prabu kula nuwun inggih Koko Prabu oh to purna dhaipun sanata ndawaken Sangya Kang Marsawan Kawistara sangnata ngrenggani sabda Pandhita Ratu sabda pangendikan Ratu Yekti tak ana bedane kelawan Pandhita lamun ta Ratu dawuh rata sak negari lamun Pandhita tan kena wala-wali pindhawe Kresna temawing Patra Seta datan kepareng lumebek ya sangnata kundur galatun ngiap Sangya Prabu dalam dosa itu medhak saking dampar mak jelek kawistara kinurmatan gongso budaya candrane